capapat rampukan. Ya, siap. Rampukan kayak wayang. Gus. Adalem. Takoni gue ada demo perawan-perawan seneng apa ora yang berkenang kene? Seneng apa ora Desi? Seneng banget. Dek Irma seneng. Seneng banget Mbak Anco. Dek Rini seneng. Seneng banget Mbak Anco. Dasare suasanane gembira. Iya, bahagia. Pengantinnya lo ideal banget. Ah, iya, serasi. Esuk mulane ku anggar dadi pengantin nyontok karo pengantin serimbit. Ya aku putrine kowe temenan. Iya, ya temenan. Kenyong sing wis tau dadi pengantin ya. Kepriwe? Syaratnya wong jodohan iki kowe tek nyong ora mari pengantin ning marai karo perawan-perawan. Ya. Esuk anggar kowe duwe bojo. Ya. Wong wedon kuwi duwe wajib bekti karo wong lanang. Siap. Ping pindho kudu pinter dandan. Ya. Ping telu kudu pinter dadi genuk. Ya. Nang apa kudu bekti? Kenapa? Ngesuk ngono angger sing lanang bali nyambet gawe kuwi jadi jorna bae. Gue. Ditawani wedang. Gue. Jajal tawani, Mas ajeng teh, ajeng kopi, susu gue belajar di situ Ayo. sikus. Oh, sikus. Paling Mas Hendi. Iya. Mas Hendi. Mas Hendi. Mas Arep teh. arep teh, kopi, apa susu? Mau nganu bujang ya izin lah ditakoni nyong ya nu perawan ya Jangan apa-apa butuh belajar. Oh, dimulai dari sekarang. Barang apa bae butuh belajar. Butuh belajar. Zaman nang kita si cilik urung ngerti ning siki bareng wis sepit aduse suwe. Oh, anggit. Aduh, iya. Ya mau wis sunatnya memper. Nyong-nyong dew. Wis gede ya Mas. Maksudnya aduse tambah resik. Nah, weh. Luluran. Terus maning wong wedon kudu pinter dandan. Nggih. Sing lanang kondur nyambet gawe wong wedon kudu dandan jalaran, mbok kante berunang kana-kana lebih ayu. Weh. Niku para ibu-ibu nggih ketemu mah dandan nggih. Nggih, Aja dandan nang jelas. pasar cok. Nonton wayang beda dan ya Bu. Ketemu Pak Dalang, Eko. Siapa jenengku? Pak Dalang Eko. Eko? Iya. Eko si siapa? Eko? Iya Bu. Siapa Marini? Parabanku kodok. Ya orang lah. Pak Togok lah. Jadi menu sarana pilihan lain, tapi sing jadi wong jodohan ki tidak untuk mencari kesempurnaan, sempurna dan tidak kuwi nang ngarsane awake dhewe lho Gus. Betul. Jadi wong wani komitmen nang ari ngadepi pengulu kuwi kudune komitmen bisa menerima kekurangan. Betul. Jadi alane sing wedon aja jokan dibabar-babar nang kana-kana. Nggih. Kekurangan sing lanang ya jadi babar-babar nang kana-kana, saling menutupi, saling melengkapi. Pokoknya ini ku pares derek. Nggih. Selalu tentrem. Wetel. Nggih. Jadi orang anak pihak ketiga. Nah. Yang karena wong jodohan sing lanang dia kekurangan domong nang kana-kana. Wih, orang Curhat karo kanca batir, mbok nganti ana setan mlebu. Nah, weh, bahaya. Sing kari dhewek wong wedon wajib dadi genuk tegese pinter mengatur manajemen rumah tangga. Pamane sing lanang kasile 10 juta ya sing dinggo sing 5 juta, sing 5 juta nggo celengan. Ayo jarum-jarum dari Bapak Sartono Sawangan Jeruk Legi menika komunitas Putra Pendawa. Tung tang tang tung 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 jarum-jarum. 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 Si jarum-jarum. Jarum, jarum, jarum. Jarum, jarum, wong manis, sembarang jarum. Jarum bukan wong manis, sembarang jarum. Monggo nak Komunitas Putra Pendawa Sawangan.
aja Gus. Pak Haji Darsan Tritinor. Kaipong. Dari mana wong manis yang nyalin dari mana wong manis yang nyalin dari sawah turun ke dari mana datangnya cinta kita dari mana datangnya cinta dari mata turun ke Dibayar Gus. Niki saking Tritinggi Rawuh Pak Haji Darsan menika nggih Pak rawuh. Haji, terus? Saking Kebasen menika Pak Rusikin nggih rawuh. Matur suwun. Mbah Robet menika nggih rawuh saking Cindaga. Sampang Cindaga. Nggih. Sapa maning? Pak Sartono makin niki nggih matur nuwun pun ringi rezeki nggih Pak. Matur nuwun Pak Sartono. Nggih, Kapan nanggap maning Pak? Enjang, amin. Nah, pokoknya gayeng menika Mas Teguh. Ke mau nyung dipeseni gok ana dangdute. Oh, anaknya gawa penyanyi. Nggih. Wiwin Nah, Sindau. Kon milih ke Taman Asmara apa milih layang kangen ke Wiwin. Wong jenenge Wiwin dak enu wawin banget itu. yo wawin, wawin. Ana lho sinden wawin. Wiwin wawin. Wawin Laura. Win. Babu wawin. Bawamu. Goyang dalam ya. Sini ya. Nyurung tahu goyang dalam urung diwarai nang Mas Hendi. Ya wis, goyang sekop-sekop disi dites ibingane. Ih, sekop-sekop tuh dia ngesare Cus. Ya ora dangdut ngebor. Unek. Ayo muter kayak gue. Lihat. Ya kayak gue. Wis lah cekake. Maning. Jajal sekop-sekop. Ayo jajal. Sekop-sekop sing kayak cioto kayak gini. Diapal. Cioto ki bahasa ngendi maning? Bahasa pun aja gak dadi tangan. Ayo Cioto. Ayo, kayak ini. Mike, nulisnya kan ya. Wis. Ya, kuwi jenenge Icioto. Icioto. Ya. Pargo sing aran jengking. Lah yo malah. Wis ora apa belajar. Allah waktu bayang. Ora sing bayang aja Hendi karo Wareng paling sing nang ngarepe masa kaki Nasuma ya tidak bereaksi wis. Ora kaki rus ndeleng banyak iku kok. Ora. Kaki sirus kan ora kenti ora. Aja sare ki. Jajal ayo jajal Pargo. Ora bisa. Nun gampang kok nyung beteng. Mengisar kayak ge. Iya jengking. Lah, oh masa bokong itu. Makanya lagu layang kangen bisa dikendangi apa baik kudu jauh penyanyi ya kudu bisa. Ya Bu sakit gitu. Wong ibune Bu warai Bu saged anu niku apa? takut. Oh ya, dia bisa melakukan ya.
Ora abot ora. Aman asal kaume ora melu ya. Kaum apa? Kaum puteran. Ya maning. Ardita. Selagi di hari Salam buat Mbak Saini yang diburing kemudian Ardita Amanas Moro. saben wayah isir wengi di pagi ora iso turu rasa kelingan siramu wong bagus kang dadi pupujanku. Arep sambat nyanyi karo sapa rasane ora kuwono nyesake atiku sansaya nelongso. Bersama sinden kita Wiwin Sindo dari kota Giantipuro ke Madura. Salam buat penggemarnya Mbak Wiwin semua yang sedang live streaming. Sugeng dalu sugeng nih sangat-sangat sinambi ya. Monggo para live streaming dimanapun anda berada ngaturaken sugeng riyadi. Bisa lali-lali malas yang saya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mendem ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara rasa sakra bisa lali esok awan bengi tak beda ati. Ya. Esok awan bengi tansah beda ati. Sampun Kang Togo. Oke, terima kasih bersama Nyu Sekar Bima. Gaya MC Jawa Timur kok. Oh iya, yang dia penyanyi dangdut maning ke antara teman dan kasih. Nggih. Yang Argenti nembangnya main banget ya. Antara Teman dan kekasih. gambarnya antara batire Batirek, dewek iya. karo bojo. Nah, Milinti kan? ya milih bojo loh. Oh iya milih bojo loh. Iya kok. Lah ya iya lah kepriwe sih Mas Togo? Oh iya nyong dorong kan di padun. Ya kudu. Koto. Nyongkon. Iya kan? Jelas. Kenti ke Nggih, Pak Sumo nggih. Hah, pripun? salam lho Mbak Kenti dari Kades Wringin Harjo. Waalaikumsalam. Ya matur minal aidin wal faidin. Nggih, sami-sami. Pak Sumo mangga Pak Sumo. Pak Sumo monggo, Pak Sumo. Niki antara teman dan kasih. Yo ngakoral. Nggih. Yo jari konana lagu dangdut kita nyaman. Monggo niki dangdut Pak Sumo. Tiada mungkin lagi tiada mungkin lagi
juga buat Mas Widi Asmoko. Ayo ngebor kan saya mau Suka dangdut ya Bu? Ibu Sumo suka dangdut ya Bu? Suka. Iya. Bapak juga suka dangdut? Bapak suka dangdut Kak Sumo? Suka dangdut? Lali janji nih. Ya, oke ganti maning nggih. Monggo Ibu Sumo mriki. Lali janjine. Dina Minggu sing tak tunggu. Ayo, Wiwin mengalor. Yang pengen krungu calungan wis. Leng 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 long leng long lang lele long long leng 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 long. Ayo.
tesi semangat ya. Bapaknya ya tesi semangat. Jan-jan nih. Jan-jane kowe Rendrong lor celam tungkang Rendrong lor solale lale pripun ramane tesi semangat nggih jan mantep Turun. Nggih. ya nanggap ya Nyawer. nyawer Joget. ya joget Nggih ya eman. eman karo sinde Iya maning. maning Eman banget. lagunya apa ramane Maning apa ora lagune? tawani Malin. Mantan Riku, mboten usariku wong jenengan sing nanggap mboten usariku, Pak. weh nak kabeh duwite Pak Wek nang kabeh. Jalak putih. Nggih. aduh nek krungu sih Bu. Sanese, Bu. Napa sanese? Sing main-main bae. Nggih. Kinten-kinten apa? Sing sanese jalak putih. Nggih. Jalak Perahu ireng. layar. Perahu layar. Hah? Apik, glicok. Dung gue. Iya. Perahu layar. Nggih. Perahu layar. Perahu layar. Oke. Yuk, Mbak sama nih, Mbak. Nah, mriki minggah. Kowe karo ibune tok sing nembang sinden. Sing kuwi siap. bing tok karo Pak. Nah. Yo kanca ning kisih gembira.
Thank you.